anu nggih. Iya Bagong. Nyatane gawean kabeh ya rampung. Jrambah Taman Sari ya resik, pendak-pendak esuk tok pel, sore ya tok pel. Nggih, kula niku nek ora nyambut gawe awak kula jimpe. Awak kula kesel. Terus niki kersane pripun? Kowe rasah bali. Kowe rasah bali. Lah terus anak bojo kula ya wis mengko dikirimi pangan sarta dana prabaya saka kene ora usah wedi. Mungkin aku kula ditakoke bojo kula. Ya wis sakarepmu mengko le wangsulan sakarepmu. Ngaten mawon pripun nek upami bojo kula tak pegate. Terus kula tak teng mriki. Lah nek kowe nang kene terus bojomu sapa? Ah upama lho. Meng upama nang ya. Sing jeneng wong ora ya sok neter ketrimane urip ing atase sak Bagong. Niku nek duwe kepinginan ta ya tak omongake ning upama lho. Upama iya. Upama bojo kula tak pegat terus anu napa kula teng mriki ya istilahnya dadekke pil. Pil semono kuwi lek nguntal piye? Wah, iki ora tanggap iki. Pil niku artine pria idaman lain. Ya. Patobat tegese piye tegese? Tegese secara terlihat utawa dingertosi piyayoken niku panjenengan tetep garwane Prabu Duryudana. Ning di sisi lain panjenengan niku izin ya. Ora rasa isin kowe matura rasa isin. Lah kula niku ya nyawang karo kahanan kula sing bentuke kaya ngene iki kok duwe kekarepan sing kaya ngono ra ya padha karo cecak nguntal cagak cebol gayu wulan puto ngitung lintang tangan kelakone cepak wurunge to. Ning ora apa-apa yen Gusti ngudaneni sapa ngerti lho. Kowe ra ya ora ngerti atiku to. Kowe ya ora ngerti rasaku. Apa to sebabe aku mengking kowe bali ning Balai Wismamu kuwi janjane apa? Kowe ra ya ora ngerti. Iki guyon apa serius iki? Niki tenan lho niki. Iya, kowe engko tak blakani ning kowe blokose. Aduh. Ki nek kelakon gleleng tenan aku. Nek ratu kupil kita. Nganu. Pripun nggih? Kok sik aja guyu sik iki. Kene iki bingung malah. Golek kata-kata secara terlihat masyarakat panjenengan garwane Prabu Duryudana. Ning napa nggih? Kula niki bojo sing didelikke lah ngono wae. Ngono, bojo sing didelikke. Anu, napa jenenge? Medenan. Tobat. Dadi yen ngono kowe iki ngarepake supaya aku gelem karo kowe napa piye? Mbok menawa upama aku gelem piye? Wah, gojek. Sembrono iki. Ora, upama aku ora ngendika karo kowe upama to, upama aku iki gelem piye? Ning aja nganti kawanguran dening Sinuwun Prabu Ngastina. Kowe nang kene tetep karo aku ning pendak-pendak ana nayaka tekan kene kowe tak delikke. Oke, ora masalah. Oke, ning sampean lahir batin ketuban kowe tak kandhani ya Bagong ning aja kaget. Kowe tak kandhani nggonku menging kowe bali ning Balai Wismamu ki janjane jebul nuwun sewu ya Bagong. Wong tresna ya ora kok perkara bagus. Wong tresna ki ora kok perkara sugih. Ning wong gawe seneng atiku ki ya iso nukulake rasa tresna. Contone kowe nang kene iki gawe seneng atiku, kowe gawe bungah rasaku, jebul suwe-suwe ketukulan rasa tresna karo kowe Bagong. Sik. Ngapa pet-petan aku? Kok pet-petan sebabe? Niki kula metung
Tenan apa mboten mengendika sampean kok rasane kaya ngimpi? Ora, iki tenan. Yakin? Iya tenan. Iki berarti mengke lesare kula pun mboten teng isor amben. Ora, jejer aku. Nan, iya. Ucul klambian to, entuk. Sakarepmu. Nek ngoten kula lungguh dhuwur nggih. Iya ora apa-apa lungguh dhuwur. Petruk karo gareng arep tak SMS. Kowe saiki nek nyebut aku Ndoro, Truk. Petruk balas SMS Ndoro dengkulmu atus iki. Ngayal aku wis dadi piyayi luhur ning negara Ngastina. Ning apike kowe iku ya aja nganggo sandangan kaya ngono, Bagong. Kowe iki trainingmu kuwi lho. Aku tak takon pirang dina kowe ora ganti. Nggih pun suwe. Kowe iki ora krasa apa piye? Training nggon bokong nganti tipis. Nganti ketok jeroane kaya ngono. Menggurung kula suwek niki. Kalang ya bendina sok nggo nglesot. Rene melu aku. Nggih. Rene tak dandani ngangge sandangane anakku Lesmana Mandra Kumara. Napa sirahe cukup? Sirahe sirahmu longono. Dongotino iya. Sirah kok kon ngelongi ora. Mengko dicukup-cukupke. Kene. Wah, iki arep gleleng aku. Kene. Iki patenggan. Papan dienggo nyimpen sandangane Lesmana. Oh, nggih. Sama teng jaba. Aku nang jaba wae. Mbok melu mlebu. Emoh. Ya lawange dibuka kula tak salin. Ora ditutup. Konjur lucu-lucu sak penake dhewe ora. Wis ngagene wangun. Kene. Batobat yo. Bareng disandangi ora mantra-mantra abdi. Halong kire. Batobat yo. Glelengmu ora jamak. Mekaten. Jagat Dewa Bathara. Ya jagat Prangestu Ngara. Ning nuwun sewu ya, arep nganggo sandangan kaya ngono sing ora iso dihapusi iki raimu. Raimu ki ora iso dipermak. Mbok disetrika. Men kita bagus. Kowe ya nyebut aku ya diajeng. Wah. Oke, gleleng tenan. Garwane pun Kakang Diamon diajeng. Kok Diamon? Lali garwane pun Kakang Diancuk diajeng. Ana ya cangkem elek ki kulino. Diajeng Banowati. Kula wonten mangandika ing Adawa. Pangeran, waduh kok kaya kejuwuren nek pangeran mbok liyane Kang Mas. Ah, Kang Mas ngono wis cukup. Wis tok antepi tenan. Nggih, tak antepi tenan. Wis tak antepi tenan. Ning kowe aja enak-enak kapi enak. Tapi mendo. Kapi enak. Tegese mergo nggonmu wani kaya ngene iki, kowe mesti bakal totoh nyawa Bagong. Sebabe iki mesti ora ketang ana siji loro abdi ingkang padha ngerti lawan kahananmu. Tumuli mengko bakal matur marang saning Sinuwun Prabu Ngastina. Upama matur marang Sinuwun Prabu Ngastina yen nganti kadenangan kowe piye coba? Aku tak takon. Bebasan seduma bathuk senyari bumi. Nadyan namung seduma jembaring bathuk. Nadyan namung sak nyari jembaring bumi. Tresna kuwi uriping jiwa sing luhur. Tresna iki ora kena dijaluk, ora kena ditolak. Tresna kuwi paringane sing gawe urip. Tresna kuwi paringane sing kuwasa. Mula tresna kuwi pantes dilabuhi pati. Patobat apa aku seneng karo omonganmu sing kaya ngono kuwi. Waton sampeyan utawa Diajeng Banowati tetep tresna karo pun Kakang, aku tetep mbelani pati. Sapa sing arep ngridu nggonku mangun lele, mangun bebrayan karo si Adi Banowati, mesti aku bakal budidaya menolak
Tobat Satya kok ora iso basa Jawa. Ha Satya blesteran. Satya saka Betawi. Sapa wae sing arep ngganggu gawe karo Diajeng Banowati? Iya Pak Tobat. Ngaturake panuwun ya Raden, dene sampeyan wis bisa njaga katresnan iki. Heeh. Ngapa kok keder suarane? Aku dicekeli ngene iki sing modot malah wudelku. Bodong. Bodong. Nek ngaten monggo mancing wonten ing telenging Taman Sari. Ayo tak derekake. Engko nang kono nganu ya dulang-dulangan. Inggih. Ning sampun kula mboten mong dulang sampean nuwun sewu Ngastina wis kentekan sendok sak lusin. Angger didulang katut sak sendoke, angger didulang katut sak sendoke. Arang cangkeme amba e. Sone nek dulang aku nganggo sekop. Dadi men sigar cangkeme. Mboten ngaten lho senengane ning pentingane kok ngendikanipun gawe seneng gawe bombong. Aku tak dhisik. Ya. Mengko nusul. Tobat. Diantengan mlaku kowe. Beda karo bojoku kowe. Bojoku ki mlaku kok nglesot ya. Kae mlaku kok iso apik banget. Monggo anggere sikile tengen napak. Kenene ngewo. Sikile mau kiwa napak. Kenene nengen iso mandung tung. Wah, Yai Ratu. Aja nganti selak karo batinmu. Ingsun kang bakal nyelirani apa ya jenenge? Blasteri karo panjenengan Nyai Ratu. Kengaling-aling. Pasuryanipun inggih menika pun Gusti Ayu Dewi Banowati. Nuwun sewu Bapak Penemban. Katuran karaharjan rawuhipun. Oh inggih wilujeng niring sambikala. Paman Patih Haryo Sengkuni katuran karaharjan inggih wilujeng. Menapa to sababipun dene jengandika rawuh wonten ing Taman Sari mongko mboten cecala ingkang saderengipun andadosaken kagiat sotaning manahipun ingkang abdipun Banowati. Oh menika ngaten Gusti Ayu. Estunipun wonten madyaning parepatan kala wau ngrembak babakan anak Prabu inggih garwa panjenengan Nalendra Ngastina ingkang ngrumaosaken solah slaganipun Dewi Banowati inggih panjenenganipun Prameswari Ngastina menika benten ngaladat ingkang sampun andatosaken bingung raos ing manahipun penggalipun anak Prabu Ngastina tumunten babak angleoni jujul lan usri wonten sowanipun emban ingkang ngandika aku utawa matur bilih Taman Sari Negari Ngastina menika wonten satunggiling priya ingkang kasingetaken dening Gusti Ayu Dewi Banowati. Kula nuwun pangapunten menapa saestu leres saturipun emban menika kala wau. Tobat. Estunipun boten wonten priya. Boten wonten penemban. Nuwun sewu panjenengan sampun ngantos paring pangandika ingkang boten jumbuh kalian kasunyatan. Saking mriki ketingal lho Gusti Ayu ingkang mapan wonten ing wingking panjenengan menika. Kula nuwun sewu menika sinten kula aturi paring dawuh ingkang sejatos. Sampun ngantos panjenengan menika paring pangandikan ingkang semunipun nutup-nutupi darat kawontenan wonten ing Taman Sari. Tobat. Estunipun menika sanes priya. Sanes ingkang mapan wonten taman nanging menika abdi kula piyambak. Lho. Abdi sinten? Abdinipun para Pandhawa inggih menika pun Panakawan Bagong. Lho. Bagong anakipun Semar inggih mekaten Bapak Penemban. Lho, lah kok mapan wonten Taman Sari Negari Ngastina? Menika dados panglipuring manah kula. Bagong sawetawis mapan wonten ing Taman Negari Ngastina menika dadosaken panglipuring manah kula. Jernyatanipun kula menika Prameswari ing mboten kenging medal saking Negari Ngastina. Dangu sangsaning dangu anggen kula nyawang taman menika ingkang sejatosipun gadhahi raos sengsem nanging lumareking wanci andadosaken raos kula menika bingung. Kana kula mboten saged nyumurupi dhateng kawontenaning Jawi Negari Ngastina. Tumunten Bagong sowan. Bagong sasampunipun mapan wonten sawetawis Negari Ngastina mriki, raos kula menika ayem, raos kula menika tentrem, raos kula menika seneng. Malah kula ingkang nyuwun supados Bagong menika sampun ngantos wangsul dhateng sudungipun
munten kula dawuh sepatus mapan wonten negari Ngastina. Lho, mangke rumiyin Bagong menika derajatipun naceplik wong loro saudon telu saurupan. Bagong menika namung batur. Lah kok mapan wonten ing Taman Sari mongko Taman Sari menika mboten kenging wonten setunggiling priya, setunggal kemawon. Ingkang mlebet wonten telenging taman. Nanging Gusti Ayu Banowati menika sampun nerak pacak nerajang perbatan. Wonten mlebetaken setunggiling priya. Bagong menawi mapan wonten taman menika kedah dipun hukum krana sampun wonten nyaketi dhateng Prameswari negari Ngastina. Samangke ngaten mawon, Bagong kula aturi masrahaken dhateng kula. Menawi Bagong sampun kecepeng badhe kula bondo tanganipun kula kruncung sukunipun kula aturaken anak Prabu Duryudana. Oh, lole mak trakap aku tak kira nek Setyaki. Setyaki ora ini kaya ember kaya ngono. Lho iya lha kok dadi kaya ngono nuwun sewu Gusti Ayu menika ngagem busananipun sinten? Panci Bagong kula maringi busananipun inggih menika anak kula pun Lesmana Mandrakumara. Wah, lah saya kemewat. Saya ngias karo wong Ngastina ing atase derajate ngaceplik pulur saudon telu saurupan. Lah kok wani ngagem busananing putra nata Ngastina. Bagong. Penemban Durna. Iya, dasar para nyata. Aku Begawan Durna. Tepungke satriya baja hitam. Baja-baja dengkulmu melocot kira. Kowe iki Bagong arep nganggo nyandang kaya apa wae iki raimu kuwi ora iso diapusi. Raimu ora iso ngapusi karo sapa wae kowe iki jejering Bagong. Wis rasa dadak kowe kan gunem tanpa guna. Kowe ngopo mapan ning Taman Sari Negara Ngastina? Lho. Ora entuk undangan lho. Lho, undangan apa? Lho aku wis ijab karo Yai Dewi Banowati. Iya. Ora usah iyang-iyang sengkune arep ngopo kowe? Asli nek ora percaya takono Dewi Banowati. Dewi Banowati iki garwa nata Ngastina, wis ngerti. Ning ngoyong apa? Penggaling Dewi Banowati merga dadi garwaning Prabu Duryudana. Prameswari ora entuk metu saka kraton mung kaya dikunjara ning jero Taman Sari. Tumuli aku sing iso nglipur atine Dewi Banowati terus aku disengkake ngaluhur dadi pria idaman lain. Karo Dewi Banowati. Tegese kowe ngrebut Dewi Banowati saka astaning anak Prabu Duryudana. Ora ngrebut. Sing seneng ki kene sike. Lho. Ora percaya kowe? Yayi, wonten dawuh. Kowe tresno sik to karo aku? Inggih, rungane kupinge. Aku ngrebut wae, ora mungkin Bagong ki wong jujur. Aku ora tau ngrebut, aku ngrebuti pisan bojone Gareng tok yakin. Mergo kok kaya ngawe-awe. Nek anggone kakangku dhewe ora masalah. Tobat. Konjur kaya ngono lho lek ngendika. Wis kowe menengo. Wah, aku wis tetep ngantepi seduma bathus nyari bumi. Atresnan kuwi gondol nyawa tak lakonane. Ora ao. Arep ngopo kowe rene? Aku arep nyekel karo kowe. Lho. Aku padake kewan apa piye dicekel? Menungso. Lah kok ora ketemu ngakal to, Di? Kula dhewe ya gumun lah kok nganti kaya ngene kahanan negara Ngastina menika mangke nek nganti kawanguran anak Prabu Duryudana apa rasa ya lingsem ing atase ana priya sing mani wantun ngewat dhateng Dewi Banowati kemawon kok ming Bagong niki lho. Pancen wong ora nganggo akal. Wong ora nganggo nalar. Nakale wis kebangetan Bagong ki wani bedang lawan putri Ngastina. Dewate pripun? Kurawa diketapke. Bagong dicekel. Luwe-luwe pancen Bagong ora gelem dicekel sarana alus dikasari. Nek dikasari ora kena, pateni babar pisan. Tak kira ora bakal ana apa-apane untuk Bagong dipateni. Yen upama Pandhawa mengko ora trima diblabari lelakoning Bagong, Pandhawa mesti iso nampa kahanan iki. Oh nggih, ngestaken dawuh Kurawa. Karto Kebu, Gus. Kartomarma. Kartomarma. Arep ngapa kowe? Gondrong barang kowe sakarepku. Kowe arep nyekel aku to? Dasar para nyata Bagong. Mbok yo ngilo karo kahananmu. Ngilo karo githokmu. Kowe nyawanga karo kahananmu, kowe derajating wong ceplik. Kowe derajating wong loro saudon telu saurupan. Kowe ming batur. Ngibarati kaya dene cecak nguntal cagak cebol kayu wulan wutung ngitung lintang tangeh kelakone cepak kurunge. Ewadene lah kok dadi kowe nekat. Kowe wani bakalan gebang kelawan Kakang Mbok Banowati. Kowe serep nyawamu, jeleh nyawang glaring jagat eseming rembulan.
kepingin tinju ngakhirat nyawamu. Rasa pidato kowe. Kowe nang kene butuh arep nyekel aku to, aku mau tak cekel. Nek aku arep tak cekel, aku mau tak cekel dadine gelut. Yo, wis. Dadak omong, apa ki mau kan ngomong wayang kok kangenan le omong. Cebol gawe wulan wuta ngono. Wis kok kowe ana tengen kene iki wani aku wani des rampung. Cimas kowe sumbar kemewat kaya ngregem jimat kaya demek mercon lan sak pitu. Nek kalah percuma lek ngomong oke-oke kaya ngono kuwi. Pecah siramu. Blotot wetengmu kowe. Lho. Kok ngawur sakarepku sak kecekele. Luput peteng sak kecekele lho iki tak blotot. Mati dening aku. Ayo pangga tak ayoni karto kuat. Karto parmu. Aja kurawa sing cilik-cilik, sing gedhe sisan. Aku rugi nek mung musuh karto marmo, karto denda, kartipea, karto nyaur. Karto nyaur, Pak. Mbane kedendra. Ayo kene kerubutan legane atiku ora bakal tinggal loncat. Sapa sing arep maju? Watak. Citraksi. Ki, Man. Kene, rene. Kok Kurawa. Bubar sar-saran tanpa iso dikukup. Niku jejanjane enten apa? Nyekel maling Ngastina. Lho, maling. Heeh. Sing dimaling Mbak Yumu. Wedian. Sapa, Man? Gusti Ayu Banowati Prameswari Ngastina. Wah, jelek urip. Jelek nyawang gelaring jagat semih rembulan. Wawani nyolong kakak tua. Kakang Mbok. Kakang Mbok Ayu Banowati. Cekelen kowe iso nyekel gedhe ganjane. Kukulan banget. Ciare dewan. Pancen keparane ta. Iki ra Citra Menggala. Citraksi. Ayo, war nyekel aku. Nenek ngerti kowe malinge. Aku ora melu-melu. Soale aku nek karo kowe iki mbok modar nek wani. Ngapa kok cenanangan tekan kene? Tak kira nek dudu kowe kok malinge. Malinge aku. Aku wis rabi karo Dewi Banowati. Wah, semi. Mosok Asli ra ngapusi. kok kowe rabi karo Kakang Mbok Ayu baba. Bajindul anu Baba Banowati. Heeh. Piye? Arep ngapa? Arep nyekel aku. Ora. Nek ora ngopo nang kene? Nek kowe niat tenan ya wis ora dadi masalah. Nek kowe seneng tenan karo Kakang Mbok Ayu Banowati ya wis ora masalah. Sing penting padha bahagiane. Kakang Mbok Ayu Banowati ya bahagia, kowe ya bahagia. Tak dongake sakinah mawaddah warahmah. Muga-muga tekan kaken nini lara mata. Ninen. Ana, nek pancen kowe setuju karo aku, kowe aja nyekel karo aku. Penake aku tak bali wae, Bakong. Nek ra tak pernahke mengarep awur-awuran kowe jebule. Dudu wong kono-kono kok, Man. Dudu wong kono-kono. Lah sapa? Sing dadi maling niku Bagong. Lah iya. Lah ya aku ngomong nek Bagong to. Sampeyan ora ngomong nek Bagong. Sampeyan pengen ngomong nek ana maling sing nggih Bang Dewi Banowati. Kula mlayu sifat kuping bareng ketemu wonge matane sak ndok ceplokan. Cecangkepe ombone ra Jawa-Jawa ning nganggo sandangan kasatriyan. Lah iya. Bagong. Lah terus tak dongake ana bledek nyambro ndasmu. Sing apik nek omong. Tekek karo anake kok kaya ngono lho. Aku nggagas kowe iki suwe-suwe iso mangkel lho, Dik. Lara sirahku. Saiki aku tak takon karo kowe. Memang takon ning aja angel-angel. Ya. Banowati iki sapa? Mbak Yu kula. Kuwi bojone sapa? Bojone Kakang Prabu Duryudana. Lah iya. Terus nek Mbak Yumu bojone kakangmu dipek Bagong kuwi kowe ikhlas ora? Tergantung sing lakoni.
tergantung sing lakoni piye. Nyatane Bagong iso dhaup karo Dewi Banowati ateges Dewi Banowati ya gelem karo Bagong. Ya wis. Nek diparani wong seneng padha seneng kejaba mung ditirabekke. Sampeyan rasa ganggu karo Bagong. Nek kakangmu Nalindra Ngastina ngerti apa ora nesu? Sapa Cit? Tutur mau ganti nyampar gelas. Gobek ra karo-karuan. Ayo. Rumah saku pun mang tandangi kula mboten ajeng melu-melu. Pun mangga. Kula ora arep melu-melu. Dur, Nun. Nyekel maling lho. Mboten. Malinge Bagong pun kewirangan mboten sah maju. Kula pirang-pirange bubar mawut ora karu-karuan. Napa melih kula malah kisinan man. Mbak Yumu digebang karo Bagong kajenge mboten apa-apa. Wong iki padha-padha gelem nglakoni kok dadak dikisru. Pun kula tak teng mriki mawon. Ora mangkat. Mboten pun telat men 7:30. Kaya sekolah wae rumangsamu. Kakang Premban Durna. Lole Bagong ora pasrah. Cuker taning bawana menungso ora ngira karo kahananmu ki mung kowe kok Bagong. Kowe dielekke ora kena cetha pakartimu kuwi luput, pakartimu kuwi kleru. Lah kok dadi kowe nungsang puyang gudel bingung. Ora gagas karo kelakuanmu ing kaya mengkono mau memirang sarta jejereng sasra wirang. Kowe ora pasuryaning nata Ngastina ora bakal ilang selawase urip. Kowe wani ngebang lan putri Ngastina. Kowe ngapa nggawa drai? Lho. Drai jengkulmu mlocot kowe ora? Iki pusaka Kyai Cundamanik. Sirmu arep nggo ngapa? Tak nggo mateni karo kowe. Nyo, aku wis wani tumindak kaya ngene iki wis wani mati Premban. Aku wis wani mati. Tur saiki aku tak takon karo sampean. Sampean nggawa Cundamanik iki apa mesti iso mateni Bagong? Ha. Mesti iso. Urung karuan. Bagong ki wit urip wis tak pasrahke karo sing gawe urip. Merga kula ngerti urip ki tanpa pawitan wong dagang tuna andum bathi. Yen bathi-bathine sapa sing didum, yen tuna sing dibakul apa. Wong urip ki ora njaluk, ora utang, ora ngemis, ming saderma diparingi karo sing gawe urip, ya urip ngono tok wae. Kala mangsa dijaluk karo sing gawe urip, pasrah, digedhongono, dikuncenono. Wong urip arep menyang endi parane. Tur upama Bagong ki kalah karo Cundamanik dipateni nganggo Cundamanik, ora masalah. Ora masalah. Wong urip ki mung kari antri modare kok dadak digawe angel. Mengkari antri sampeyan nomor pira kula nomor pira dhisik kowe apa dhisik aku mung ngono tok wae ora usah dadak aneh-aneh. Tur saiki kula tak takon apa mesti Cundamanik kuwi pusaka ampuh terus iso nggo mateni karo wong apa mesti urung karuan no lho sorry nek aku ora basa karo kowe nang kene iki ning peperangan ora ana wong tuwa ora ana wong enom manane mung wani karo wani. Dadi aku ora perlu nyebut kowe iki Penemban, ora apa-apa aku nyebut kowe no utawa dur ora masalah. Saiki ngene ya. Kowe ngerti ora? Pusaka ampuh ki ora kok saka sing duwe, ning saka sing gawe urip. Apa-apa sing ampuh ki mung saka sing gawe urip, merga diparingi daya karo sing gawe urip. Ning nek sing gawe urip ora maringi daya karo pusaka kuwi, ora ana apa-apane. Kowe tau ngerti critane Nabi Musa lho? Pendhita ming serban karo ketemu sing putih atimu ndok bosok. Nabi Musa duwe tongkat, tongkate ming kayu ning merga entuk firmaning sing gawe urip. Musa tongkat kuwi sabetno ning Laut Merah. Merga entuk firmane sing gawe urip, tongkat sing maune kayu dadi digdaya sabetke laut iso mbelah. Ning nek ora entuk firmaning sing gawe urip, tongkat mau ya ming kayu ora ana dayane apa-apa. Ora beda karo pusakamu kuwi, tok gonggongke, tok ndel-ndelke ning nek sing gawe jagat Cundamanik ora ana kekuatane mungsuh Bagong. Nyo, timbakno. Ora ana kekuatane, Dur. Mudar we mungsuh iki. Arep nang Ngastina kowe dadi guru, arep nang Ngastina kowe dadi pendhita, nek mungsuh aku kowe kentekan akal. Nyo, timbakno, nek nganti tiba ning dadane Bagong
Aku ora mati mbok Ki Haji. Brojo mesti BSIM. Tipanalmu jeblok kowe. Oh saestu. Sapa menungsan sing wani-wani nggih Bae Ratu Banowati? Mboten sare kejawi namung abdi panjenengan piyambak. Abdinipun para Pandhawa. Remban. Wonten dawuh. Sampeyan ampun ngawu gawar ngawur. Ampun gawe perkara. Lho, mboten kula nyumurupi piyambak kok, nggih. Kula nyumurupi piyambak. Sapa sing wani nggih Bae Ratu Banowati? Bagong Garwa. Iblis lanat Bagong Gladang. Ora iso dijawab aneh iki. Nek ora ditandingi nganggo kekuataning Bagong. Nek pancen niatku iki diayomi karo sing gawe urip, nek pancen niatku iki pancen ya istilahe ya dinggo selingan lah ngono mesti aku iso diayomi karo sing gawe urip. Wis tak pasrahke patiku. Nek dewa urung ngeparengake Bagong tekaning mati. Gara-gara ora caturan. Lho ora caturan kok omong terus. Kowe gelem masrahke awakmu apa ora? Piye? Kowe gelem masrahke awakmu apa ora? Lho, aja ngawur Baladewa. Karemu piye? Sirmu piye kowe omong kaya ngono? Menungso ora tenan. Aku kagungan pusaka Kyai Nenggala, Kyai Alugala. Wah, tamake jajamu jeblok mati dening aku. Ayo, tamakno. Ora sampe kokean omong. Wis kaya bakul obat. Dileliti iso mari, dituliti iso mari, tambane iki 3 dina ora mari, ora garing mesti dadi mlinya. Ngomong iki langsung tes-tes wae. Niate namake Nenggala ya tamakno, ora usah dadak nganggo praktek. Ayo tamakno. Wah, setan ratatan. Gawe wirang nata mantra Prabu Baladewa. Kowe gawe isine nata mantra Prabu Baladewa. Grethe Nenggala jeblok wetemu. Ae, mati dah, muter dening aku. Namane kok dadak ngek-ngek. Ana ora di ngono-ngono ya ora main. Kowe senengane ora Mati kok mati. Ngaturaken dhateng emban menika kala wau kepara les lan boten atur doro. Telanging Mamang Sari wonten menungso ing wonten anggebang dhateng garwapun Nyai Ratu Banowati. Menungso ratatanan. Kula piyambak iki badhe nugel jangganipun menungso menika kala wau. Mangriwin. Mulai panjenengan menika mangke nyumurupi dhateng tiyang menika kala wau tanpa ndhe malah saya mboten kanten-kantenan penggalipun Nyai Prabu Gustina. Lajeng paringipun nyatanipun malih menika ampuh digdaya sekti kalintang jayaning perang pilih tanding boboting yuda. Kurawa bubar mawut. Najan bawa penemban durna mlajar kula piyambak dipun wirang-wirangaken dening malih menika kala wau. Aduh kok Prabu. Menapa iki kula badhe kejalan dhateng Kyai Ratu Banowati, Kyai Lenggah Sekeca. Menawi perlu mapan wonten salebeting kedaton. Nyengetaken saliranipun Kyai Prabu Duryudana sampun ngantos kawanguran dening malih menika. Oh Prabu Bali. Nyatanipun namung jejering Panakawan. Sampun wantun ngorek-orek dhateng pasuryanipun bendara ingkang boten badhe ical slaminipun gesek. Bagong sampun boten pantes dados abdi negari Ngamarta menawi kepareng kula ingkang badhe paring paukuman dhateng pun Panakawan Bagong. Iya, sakarepmu wong kuwi Panakawanmu nanging kabeh mau petungan nganggo nalar sing danep aja grusah-grusu. Najan ingkang paring pangandikan iki Koko Prabu Mandura nanging durung karuan Koko Prabu kuwi bener pangandikane bareng paduka. Saiki titinen, talitinen lho dhisik. Talitinen. Bagong kok wani anggonjak kuwi dasare apa? Kula piyambak mboten mangertos mbok menawi sampun kewalik nalaripun Panakawan Bagong. Nuwun mapunten Koko Prabu, tiyang ingkang sampun mendeng dhateng kamukten menika tanganipun sarwa buntu. Mboten saged mitangkani nalarinten ganep. Dawahipun ganjil kemawon nekat badhe anggayuh derajat tuwin pangkat menika kala wau. Lenging saking menika kula nyuwun pamit kula badhe bidhal dhateng Karang Kadempel. Wigatine kula badhe pinanggih kaliyan Bagong sakarepmu. Ning aja ngawu gawar ngawur merga Bagong ki ana sing duwe ya kuwi Kakang Semar. Takonana luwih dhisik yen pancen Bagong tumindak kaya mengkono mangsa Baranga nanging yen ora yen nganti Siadi ndawake pidana kelawan Bagong mongko wis kebacut mbok pidana apa Siadi ora gelo niki ngestaken dawuh mangkat to iki ngestaken dawuh ora loro. Iki ana sing loro siji. wah iya tusia Rasa ditiliki. rasa disantuni Kene wae kekurangan santunan kok. Nyantuni tusia. Wis men kancane do girong ora gelem gironge mbok men kuwi.
Nek wong nyetel keloro-loro lho. Wis mantan tak gawe grantes kok pikir. Iya, matur sembah nuwun karo Pak Saipul, Gong. Heeh, iki wis kepareng paring aku ya kaget lho, lagi bengi iki asli sumpah ora gol gawe-gawe. Bima Martani aku lagi ngerti iki. Oh. Sing biasane ya Sela Martani, Taru Martani. Iki ana catetan ning jadwal kok Bima Martani iki apa sing nanggap Ndara Werkudara kaya kudu. Panjenengan iki kelurahan Bima Martani. Salor tambahan. Nek mbiyen jaman isih dolan karo Lek Kuswala ya jedal-jedul nek tambahan kono ya terus heeh. Karo ngesak botol. Ha iya. Saiki wis ora ya kok. Wah, saiki wis tak tinggal jauh-jauh. Anu jenenge gagas karo awakku. Ya wis syukur. Apik kuwi. Ya wis awake muga-muga nguncupake asta kunjuk ngersaning Gusti penyari Bapak RT 05 sing wis dilantik bisa amanah ya bibit coklat ya iso ngrembaka terus ya Pak Saipul tansah peparing dedono karo nuwun sewu minangka dadi kewajibaning wong sing kedunungan Brana Picis wong sing kedunungan Bondo Donya kuwi rejekine sak 2% dudu nggone awake dhewe nanging pancen dadi kagungane wong sing mbutuhake kaya to bocah yatim piatu mbok-mbok rondo sing wis sepuh ya ora ndek gawean ki dadi tanggungan terus wajib disantuni heeh ngono iki ya apik ayo bapak-bapak duda sing ora ndek gawean sing wis sepuh karo bapak ibu sing jompo sing wis sepuh kuwi wajib entuk santunan ya wong sing jeneng monggo panjenengane kuwi 200 wong lho Reng. Bayangno, 200 bocah disantuni kabeh. Kuwi tok nggo conto, tok nggo patuladan. Tepakno awakmu dhewe, mergo rejeki iki kudu nggonmu dhewe ning yen bisa-bisa rejeki iki ratakno sato ben padha iso ngrasake. Sing entuk rejeki kowe ning sing ngrasake wong akeh. Wo rejekimu kaya grojogan, banyu mili ora ana enteke. Ha ya terus tenan. Ning nek kowe entuk rejeki kowe cethil karo kiwa tengene, wah ya wis ming diparingi sedhela wae. Engko bar kuwi terus kowe ngrekoso lemu golek rejeki. Ning nek rejekimu iki ora ratahi karo tangga teparo sanak kadang mitra kawruh, kiwa tengen sing wajib ngrasakake tok wenehi rejeki ben iso melu ngrasake, wah tenan. Gemlontor kae. Muga-muga isa ya, Tru. Ha iya, ora muga-muga. Kudu iso mergo kuwi kewajiban. Ya, tak niati tenan, tak niati. Ha. Mula nek ana kanca nyambut gawe kira-kira kepiye ngono kuwi iki, kowe ya nyantuni Reng. Wingi kowe dilapori mobil sinden ketabrak ning jalan tol Ngawi, edok-edok turu ta kowe? Aku turu tenan yo nyuk tak plathok ndasmunan kowe. Aku ki turu tenan tekan omah iki lagi dikabari nek mobile sinden ketabrak nganti mubeng-mubeng untung ora glimpang sing nabrak. Oh. Sing gender pas turu ning jog mburi iku. Mongko sing ketabrak pas sirah. Terus delek-delek ora ngomong apa-apa kae meneng wae. Wah kuwi wajibe lek geter iki sesuk nek prei bancaan. Kok bancaan lho wis diparingi slamet karo sing gawe urip kok. Lho nek lumrah ditatap nganggo montor buantere 140 luwih. Kayak kene mlakune ping 80 ki rak mobil nganti mubeng. Kaya ngono kuwi nek slamet rak ya isih diparingi slamet to. Mula kuwi saiki ki urip ki rak mung gumantung karo sing gawe urip to. Heeh. Nek lumrahe kan mesti nuwun sewu, tatu sirahe. Ning gandeng nuwun sewu, sirahe iki wis ndablek. Ora bakal iso tatu. Iki senengane ora. Ayo terus do nembang terus. Yo. Gamelane dijereng kok. Sore maudan. Ane mergo donganing para lenggah sing nalika sore mau wis diwiwiti pengajian, Bapak Kiai wis ngendikake sarta wis ndonga bareng-bareng udane terang nadyan deres sedhela ning saiki wis terang. Ha iya. Wis dipayuk Purwalestari. Kuwi senengane sok ngadek-ngadekke sok mbayok-mbayokke. Ya wis ben aran ya Mbak Ayu Purwalestari. Oh iya. Tok suwune apa? Ya sing kepenak
sing iso dienggo piyai sepuh gandeng sing mresani ya piyai sepuh ya ana sing enom ya ana gathik glinding wah lah kuwi ya coba kaya ngapa karo men kanca-kanca leren truk mesake ngrekoso tenan lho nabuh aku wis tau ngrasake nabuh lho gathik glinding tak rungokke kepenak rujak jeruk tak rungokke saka Karang Kadempel penak bareng ki mau apa ki mau? Ki mau tembang apa? Sesideman, Pak. Ah, kudune ra. Tak tung budang. Ngono balungane sing rampak, sing rentep. Kok teng gedombyeng kaya ora ngerti kesenian. Bagong sing ngakon tumbak cucukan. Ah, loloi lemah cangkemmu lho. Aku muni kowe udu sing nembang kowe udu. Aku nek aku ora perintah takon teng gedombyeng. Kowe senengane nek aku didukani bapake kowe bunga, puas, bahagia. Bahagia kok bahagia. Senengane ora. Kowe tak kandhani. Wis ngerti? Urung. Kowe iki tak omongi. Petruk gareng aku ngimpi. Ame ngimpi kok. Atileki ning buku 1001 malam. Angkane pira? Engko aku sing tuku. Oh, garing ora. Aku ngimpi kok Bagong kok kaya tak dadekke manten. Serius, Pak? Iya. Sing wedok ayu ra? Wedoke urung ana. Ning kowe kok dandan cara manten ki? Arep ana lelakon apa, Bagong? Dan kok rawuh sajak keseso Kakang Semar ora nyono babar pisan jebul dina samengku para Pandhawa kewirangan wiranging para Pandhawa disababake saka pokal gawene ya kuwi anakmu ingkang nerak pacak nerajang perbatang sing lar saka unggah-ungguh sarta tata krama ing atase amung derajating Panakawan ing atase amung derajating ceplik kowe kuwi mung batur lha kok dadi anakmu ora mbok kandhani mangke riyen to mangke riyen anak kula enten apa kok mboten kula kandhani niku sampeyan mara-mara terus nesoni kali Semar niku Koko Prabu Mandura paring dawuh yen to dina samengko Bagong wis memirang kelawan para Pandhawa wani gonjak kelawan garwa Ngastina ya kuwi Kakang Mbok Ayu Banowati yen kowe ora iso ngandhani anakmu aku ingkang bakal ngandhani Bagong Semar Bagong non rene wah entuk dit iki bus wonten dawuh Pak apa bener kowe tekan Ngastina kowe nggonjak garwa Ngastina mbok nganggo pikiran marne omong ki kowe iki wong tuwa lho Pak aku ya wis tuwa anakmu aku ya wis tuwa aku ya iso mikir bener karo luput terus saiki kok aku nggonjak karo garwa Ngastina iki aku ora kudu nyawang karo kananku to aku mung batur mung Panakawan lho Pak ora sandadak selak Bagong yen bapakmu ora iso ngandhani karo kowe aku ingkang bakal ngandhani karo Panakawan Bagong ewadene kowe ora kena dikandhani gunane apa Janaka duwe Panakawan ingkang mung bakal memirang kelawan Arjuna kowe ngaku apa ora mbok modar nek kula duwe tumindak sing kaya ngoten sing paring pangandikan Koko Prabu Mandura apa Koko Prabu Baladewa wani paring pangandikan ingkang ora ana nyatane rasa dadak kowe kumbe rasa dadak kowe selak aku ora sudi duwe Panakawanku ya cedhapuramu kowe ora minggat saka papan ngarep aku kene tak longgo parung wadukmu tekaning pati truk rang aku pamit jare Panakawan
Oh, ae kok Bagong kok malah melayu lunga sajake Bagong wis ora duwe kata-kata wae tinggal ngersani Ndara Janaka karo Bagong kandhan kata-kata iki ora iso matur ngersani Ndara Janaka iki aku kudu nyatake nek ora ana nyatane anakku cilik loro gedhe ning apa-apa tak tempuhke pendawane